haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, muji syukur datang bersama Allah hingga kita sedaya di pagi yang cerah penuh dengan keberkahan rahmatnya Allah. Kula panjenengan tasih pinaringan sehat walafiat panjang umur, saged nglampahi ibadah siam poso ing Ramadan tahun menika. Ugi saged nglampahi ibadah rintunipun ingkang mugi-mugi ibadah Ramadan tahun sakmangke, termasuk amalan ibadah sing diterima kalian Allah Subhanahu wa taala. Saged dados pengundak-undakipun ketaatan ketakwaan kita kepada Allah. Hingga kula panjenengan nalika siang poso ing wulan Ramadan tahun menika dados tiyang-tiyang sing diarep-arepaken kalian Allah. Inggih punika dados kawula sing wedi takwa dhateng Allah. Allahumma amin. Shalawat ugi salam tansah kita aturaken dhateng rasulipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhateng keluarganipun para sahabat, mugi-mugi kita sedaya zuriyah anak turun kita termasuk tiang-tiang ingkang pikantuk taufik hidayah saking kersanipun Allah saged nitih nata nglampahi napa ingkang dados sunnah lan syariatipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga kula panjenengan sedaya nalika wangsul sowan dhateng kersanipun Allah, kita arep-arep saged merkoleh syafaatipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga kula panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang dikumpulaken kalian Allah manjing surganipun Allah nggih sareng-sareng kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Alhamdulillah, kula panjenengan wedal sak mangke tasih saged menangi bulan Ramadan. Bulan ingkang pundi kula panjenengan dididik kalian Allah saged nglampahi napa ingkang dados ridhonipun Allah, utaminipun saged nglampahi poso. 12 bulan sing sak bulan niki wajib kedah nglampahi siang. Tujuannya apa? Tujuannya ben kula panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang 11 bulan sak dintenipun Ramadan niku saged dados kawula sing tetep iman, tetep ngawula ten Allah. Kang ayatipun pun cetoh ya, la'allahu tattaqun. Tujuan puasa niku boten enten malih kejaba ben panjenengan sedaya niku dados kawula sing takwa. Insyaallah menawi kula panjenengan menika nitih utawi nglampahi kesayan ten bulan Ramadan niki Gusti Allah bakal nglindungi saking perkawis-perkawis sing boten dados ridhonipun Allah. Menawi kula panjenengan boten gatekno, boten memanfaatkan sebaik mungkin momen penting ten bulan Ramadan, insyaallah bulan-bulan dintunipun menika kula panjenengan kathah luputi kathah salah. Kok kados mekaten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten setunggalipun hadis menika natih dawuh, idza salima Ramadan salimatis sana. Ketika bulan Ramadan niku saged selamat saking nglampahi dosa, selamat saking nglampahi maksiat, maka insyaallah salimatis sana. Bulan-bulan berikutnya dalam 1 tahun menika insyaallah selamat saking bendunipun Allah.
Oleh sebab itu 1 bulan ini kita gunakan semaksimal mungkin kangge nopo, kangge mempersiapkan diri untuk ngawula ten 11 bulan saklintunipun Ramadan. Kados dinten Jumat terus Kanjeng Nabi wa idza salimatil jumu'atu salimatil ayyam. Ketika dinten Jumat niku selamat dalam artian tak ngekeh ibadah, ngekeh ketaatan dhateng Allah dan dinten Jumat. Waktunya diistimewakan selain atau seperti hari-hari sing saklintunipun. Khusus hari Jumat niku istiqomah ngekeh ibadah. Insya Allah dinten-dinten pintunipun niki nggih sah. Berarti bulan Ramadan dinten Jumat itu adalah sebagai hari ataupun bulan untuk menjaga agar supaya kula panjenengan niki mangke saklintunipun Ramadan, saklintunipun dinten Jumat niku tambah sae. Maka kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kedah syukur dhateng Allah. Karena bulan Ramadan menika bulan yang sangat istimewa untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pundi bulan Ramadan menika persiapanipun niku lek para salafus saleh, para anbiya, para nabi, para rasul, para ulama, para wali-wali Gusti Allah menika persiapan bulan Ramadan niku saderenge bulan Sya'ban, bulan Rajab niku pun nandur kesaenan. Bulan Sya'ban niku terus dipupuk sampai mangke bulan Ramadan. Nek kula panjenengan mungkin persiapane namung sedina sadurunge ketekan Ramadan. Akan tetapi kiai-kiai sing waskita, kiai-kiai sing paham kalian Allah sampai dadi wali Allah niku persiapannya luar biasa. 2 bulan sebelum Ramadan niku pun cepat-cepat akeh ibadah supados Ramadan mangke niku kathah keberkahanipun enteng lampahi ibadah. Surga niku nggih persiapan untuk menyambut datangnya bulan Ramadan. Untuk siapa? Untuk kita umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak 1 bulan 2 bulan. Dan segalipun riwayat menika 1 tahun. Dadi Ramadan ingkang kepengker Ramadan tahun kemarin niku dipersiapkan untuk orang-orang yang puasa Ramadan tahun samangke. Terus surga niku persiapane napa ibadah mboten. Wong surga niku tempate tiyang sing sae. Niku dihias sing jenenge swarga niku dengan perkawis-perkawis yang mata kita tidak pernah melihat selama kita di dunia. Tidak pernah mendengar tentang keindahan surga seperti keindahan di dunia. Atau sipun gak iso dibayangno, gak iso digambarno kawontenanipun keindahan swarga. Niki kangge sinten? Kangge tiyang sing cepak-cepak utawi ganteno wulan Ramadan kelawan lampahi poso nggih ngekek ibadah khususipun maca Quran, khususipun apa malih qiyamul lail, salat bengi lan sak piturutipun kesayan napa mawon ingkang nalika kita lampahi ten wulan Ramadan ganjaranipun luar biasa. Seperti kita melakukan 70 ibadah fardu. 1 kesaenan niki diganjar kalian Allah 70 ibadah sing ibadah niku arupi perkawis sing fardu. Dan pahala yang paling tinggi adalah ibadah fardu. Terus segalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dawuh, innal jannah, sesungguhnya surga
la tuzayyanu, sungguh dihiasi, dipaes-paesi, minal haul ilal haul, mulai dari tahun kemarin sampai nanti tahun yang akan datang, persiapannya pun 1 tahun. Niku kangge sinten di syahr Ramadan, untuk menyambut datangnya bulan Ramadan. Jadi artinya Gusti Allah nyamakan surga, sing surga niku keindahannya luar biasa, diperuntukkan kangge tiyang yang sinten mriku gelem gatekno mulyana Ramadan. Terus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneruskan hadis itu, man shana nafsahu wa dinahu fi syahri Ramadan zawwajahu Allahu minal huril 'ain. Sapa wong sing gelem jaga awake, agamane, artosipun gelem nglampahi kewajiban arupi poso, nambah ibadah tan bulan Ramadan, jaga maksiat, nglampahi dosa ingkang dados murkanipun Allah, niku hadiahipun Rasul Gusti Kanjeng Nabi, zawwajahu Allahu minal huril 'ain. Gusti Allah bakal marbekno utawi kei jodoh, nambah jodoh malih ingkang arupi bidadari. Terus wonten cekap namung angsal bidadari mawon, Gusti Allah nambahi hadiah kangge tiyang-tiyang sing ngrasa bulan Ramadan. Napa niku? Wa a'tahu Allahu qasran min qusuril jannah. Gusti Allah bahkan mempersiapkan, memberikan hadiah untuk orang-orang yang menjaga kualitas keimananipun, ketakwaanipun dan bulan Ramadan dengan mendapatkan hadiah arupi istana dari istana-istana surga. Paham ya? Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadisnya. Berarti bulan Ramadan itu adalah sebuah bulan sing mulia. Tidak boleh digunakan untuk hal-hal yang menjadikan Allah Subhanahu wa taala mboten ridho. Bila bulan panjenengan kok nglampahi dosa ten bulan Ramadan, nglampahi kawruhan ten bulan Ramadan, atau menyebarkan berita-berita sing ten mriku hoax ataupun bohong, atau sampai minum khamr, ibadahipun setunggal tahun niki mboten enten nilaine ten ngarsanipun Allah. Ganjaranipun telas amargi nglampahi dosa ten bulan Ramadan. Nah, berarti bulan Ramadan itu benar-benar dijaga kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala jagi kawantenanipun bulan Ramadan. Terus kula panjenengan kok merusak kemuliaannya bulan Ramadan, maka Allah pasti tidak akan ridho. Terus segalipun hadis, wa man 'amila sayyi'atan, sapa wonge sing nglampahi ka Allah dosa, awrama mukminan bi buhtanin, atau menuduh saudaranya yang mukmin dengan tuduhan palsu, tuduhan yang tentu wonten unsur bohong, hoax, sama gini. Maka Allah panjenengan nalika bulan Ramadan niku diharuskan pun sampai gampang-gampang menyebarkan berita sing boten jelas. Terus mantun-mantun oleh kula panjenengan dolinan HP, medsos niku dikurangi. Supados napa supados kula panjenengan boten tergelincir masuk dalam hadis ingkang ten mriku kawontenane kula panjenengan niki adalah menyebarkan berita bohong. Au syariba muskiran, atau ahli ngombe khamr, mabuk tan bulan Ramadan. Maka
ahbatallahu amalahu sanatan. Gusti Allah bakal menghapus ganjaranipun ibadah kula panjenengan selama 1 tahun kemarin. Jadi di kesayangan ingkang sampun kita lampahi niku boten enten nilai tegesanipun Gusti Allah. Sebab kula panjenengan boten mulyana Ramadan. Wattaqu syahr Ramadan terus Gusti Kanjeng Nabi. Maka hati-hati wedya dan Allah dengan adanya tamu mulia Allah yaitu bulan Ramadan. Li'annahu syahrullah bulan Ramadan iki bulan Gusti Allah. Sing dimaksud bulanipun Gusti Allah niku dos pundi? Kan 12 bulan itu kan bulanipun Gusti Allah. Tapi tentu disebutkan kalian hadis menawi bulan Ramadan itu bulanipun Gusti Allah. Niki nuduh. Kawasan Ramadan itu sangat dimuliakan oleh Allah. Ojo sampai kelampai kakoloan. Wong sing nglampahi ibadah titik ae jalan ditinggal-tinggal kalian Allah. Jadi artinya bulan Ramadan itu adalah modal dari Gusti Allah ngobrol ganjaran. Ya, ngobrol ganjaran. Memberikan kemudahan lebih untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge sinten-sinten kemawon nglampahi 1 kebaikan saja, maka nanti mendapatkan pahala yang sangat luar biasa. Pikantuk magfiranipun Allah. Wis gak usah njaluk sepuro, wis disepuro kalian Allah mergo mulyana Ramadan. Gak usah disuwun rahmatipun Allah, kawelasanipun Allah. Kerana mulyana Ramadan niki sampun diparingi rahmat diwelasi kalian Allah. Gak usah dijaluk. Mergo kula panjenengan sampun mulyana Ramadan. Mesti pikantuk magfirah rahmatipun Allah. Boten cekap angsal maghfirah rahmatipun Allah mawon, Gusti Allah bakal jagi pun sampai jasad kula jenengan niki tersentuh oleh api neraka. Makanya tentu didhawuhaken kalian Nabi 10 pertama bulan Ramadan menika niku kawontenanipun isine maghfirah. 10 yang kedua niku isinipun rahmatipun Allah. 10 yang ketiga niku adalah ikun minan nar utawi pembebasan kangge umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking neraka. Gak usah dijaluk. Sapa wae sing gelem lampahi kesaenan mulyana Ramadan wae poso nggih kudu poso. Dan di situ menambah sunnah yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW. Akeh sedekah, akeh lampahi qiyamul lail, akeh maca Quran. Insyaallah tidak usah dijaluk maghfirah rahmatipun Allah. Jenengan sampun pikantuk maghfirah rahmatipun Allah. Lan wis dijogo kados mekaten pasti dadi ahli surga. Bebas saka niku biasanya ngoten. Makanya momen 1 bulan ini gunakan semaksimal mungkin, sebaik mungkin. Menawi panjenengan pengin dadi wong sing slamet. Lek mboten pengin dadi wong sing slamet, niku Ramadan biasa-biasa mawon. Artinya tidak spesial, tidak istimewa. Sampai kok wani mboten nglampahi poso Ramadan. Wah, niki luar biasa. Dosa itu ya. Angel sing kepengin dadi wong apik niki angel menawi Ramadan boten dimulyakno. Maka oleh sebab itu mumpung kula panjenengan iki tasih menangi kepanggih saged diparingi nikmat sehat wal afiat panjenengan kaliyan Allah. Di mugi-mugi mawon Ramadan tahun menika adalah Ramadan yang terbaik untuk kita. Supados kula panjenengan mangke ditinggal Ramadan dadi wong sing tambah saleh. Mula saking menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki
Dan sekalipun hadis sangat-sangat menekankan. Hati-hati saulanae jogon saking lampai dosa saulanae. Ojo mangan ngombe saulanae. Karena kenapa? Iki kok dadi modal kunci keberhasilan seseorang ngawula datang Allah sak pintunipun bulan Ramadan. Saulanae dijogo. Secara otomatis ketika kita menjaga Ramadan, insya Allah pakai kejogo bulan-bulan itu pun dinten-dinten itu pun. Ramadan ini adalah bulan sing keramat, bulan sing keramat. Karena wali-wali ini pun Gusti Allah yang sing asal derajat luhur mulya dadi wali niku biasane mudhun nalika Ramadan. Kok kados wong Ramadan iki mulya. Jadi memberikan kemuliaan, menurunkan kemuliaan di pas utawi di kekno bulan sing mulya kangge tiyang sing mulya. Tapi jenengan fahami tentang turunnya kitab-kitab Allah. Mulai dugi suhufi Ibrahim sampai Al-Qur'anul Karim. Mudune mesti Ramadan. Mudune mesti Ramadan. Wahyunipun Gusti Allah, firman Gusti Allah, dawuhipun Gusti Allah niku perkawis sing mulya. Digekno namung sing mulya para nabi para rasul. Diturunkan pas atau dicarikan modal sing ten mriku mulya. Dan tidak ada lagi 12 bulan yang termulia kecuali ten mriku kawontenanipun ten bulan Ramadan. Dan sudah hadis menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang didhawuhi. Unzilat suhuf Ibrahim awal lailah min Ramadan. Suhuf niku lembaran wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam niku bertepatan pas malam pertama saking bulan Ramadan. Awal lailah min Ramadan. Diturunno kalian Allah pas pen awal wengi bulan Ramadan. Kemudian wa unzilatit Taurat. Kitab Taurat itu mudhun datang Nabi sinten? Nabi Musa. Wa unzilatit Taurat li 13 madad min Ramadan. Kitab Taurat diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa niku bertepatan pas tanggal 13 bulan Ramadan. Tanggal 13. Kemudian Injil, ya. Niku maaf. Wa unzilatit Taurat li 6 madad min Ramadan. Wa unzilatit Taurat li 6 madad min Ramadan. Kitab Taurat diturunkan oleh Allah dumateng Nabi Musa alaihissalam niku bertepatan pas tanggal 6 bulan Ramadan, tanggal 6. Kemudian kitab Zabur, kitab Injil, mantun Taurat, terus Injil. Dan sebenarnya hadis Injil berarti diturunkan sinten? Nabi Isa alaihissalam. Niku mudune li 13 madad min Ramadan. Injil niku mudunipun ten Nabi Isa alaihissalam niku bertepatan pas tanggal 13 Ramadan. 13 Injil 13. Terus Zabur. Kitab Zabur niki mudhun ten Nabi Daud. Wa unzilatiz Zabur li 18 khalaq min Ramadan. Zabur niku mudhun ten Nabi Daud pas bertepatan dengan tanggal 18 Ramadan. 18 Ramadan. Nah, terus terakhir
unzilal Qur'anu li arba'in wa ishrina khalat min Ramadan. Quran itu mudun datang Nabiuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pas tanggal 4 Ramadan. Miturut hadis ingkang dalam pos niku. Pertanyaannya, kan biasanya nuzul Quran itu diperingati tanggal 17. Tidak betul. 17 Ramadan itu peringatan nuzul Quran. Berarti 17 Ramadan itu peringatan mudun Quran. Tapi kok harus sekalipun hadis menika Quran mudun tanggal 4 Ramadan. Sinkron apa boten? Sinkron apa boten? Boten gantuk ya, boten pas gitu. Terus ya apa? Untuk mensinkronkan atau untuk menjaminkan menggabungkan antara nuzul Quran sing kedadosanipun niku tanggal 17 kalian hadis ingkang ten mriku jelasno nek mudune Quran iki tanggal 4. Kula jenengan kedah paham. Bila Al-Quran itu turun berapa kali fasenya? 2 kali. Jumlatan wahidatan kali mudun di Quran itu mundarjan itu sesuai dengan kejadian. Mboten langsung 30 juz. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nerima wahyu dugi Gusti Allah. Mboten langsung. Nah, dan ayat Al-Quran utawi dan surat Al-Qadar niku Gusti Allah dawuh inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ila akhir ayat. Bila Gusti Allah niku jelas ngedurno Quran niku pada waktu Lailatul Qadar. Iki sing dimaksud terus punika padahal niku nuzul Quran kita mangertos diperingati pas tanggal 17. Apakah Lailatul Qadar itu pas tanggal 17 betul niku? Betul. Bahwa Al-Quran itu turun pertama jumlatan wahidah. Jumlatan wahidah itu 30 juz langsung didukno kalian Allah. Prosesnya dari mana? Minal lauhil mahfuz ila baitul izzah. Dari lauhul mahfuz mudun dan baitul izzah. Baitul izzah itu sebuah tempat untuk menyimpan Al-Quranul Karim. Niku diturunno kalian Allah 30 juz geblengan, 30 juz komplit mudun dugi lauhul mahfuz dan baitul izzah. Niku pas Lailatul Qadar. Jangan pakai ayat ataupun pakai keterangan bahwa itu turunipun tanggal itu bener malih. Niku boten sing dimaksud turunipun Al-Qur'an dugi lauhul mahfuz terus kemudian dan baitul izzah. Ulama memberikan penafsiran sing berbeda-beda. Jumlatan wahidah lauhul mahfuz dan baitul izzah niku wonten sing ngastani tanggal 4 niku disesuaikan kalian hadis sing ten mriku niku disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten sing ngastani pos Lailatul Qadar niku 17 lan sak 17. Karena memang tidak bisa dipastikan dan itu rahasia Allah. Namun kita sepakat bahwa kata-kata pun Lailatul Qadar niku mudhun ten bulan Ramadan. Bahkan ada ulama tidak harus di Ramadan. Di bulan Ramadan pun memungkinkan Lailatul Qadar ini mudhun. Tapi ini adalah pendapat minoritas sedikit sekali. Jumhur ulama, mayoritas ulama berpendapat bahwa Lailatul Qadar niku kathahipun niku mudhune pas bulan Ramadan. Terus kemudian juga didukung oleh hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing mriku ngastani bilih Lailatul Qadar niku akeh-akeh mudhun pas 10 terakhir. Akeh-akeh dan malam kan ganjil. Akeh-akeh pas betul gur. Seperti mazhab Imam Asy-Syafi'i yang berpendapat 300 pekan. Akeh-akeh ganjil dan 10 terakhir bulan Ramadan
akeh-akeh tanggal 27. Terus wonten dugi Baitul Izzah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pas tanggal 17 Ramadan. Ramadan. Makanya di situ diperingati adanya nuzulul Quran. Terus kemudian ada keterangan 17 Ramadan itu dugi Al-Quran. Bahwa Al-Quran menjelaskan bahwa perang Badar itu adalah pas podo karo turunnya Al-Quran. Perang Badar itu terjadi ketika 17 Ramadan. Faham ya? Nah, insyaallah. Berarti pun sampai salah paham. Nah, pada pertanyaan ada soal Qadar kok tanggal 17 sebab 17 menjadi di Quran. Betul betul. Amin. Bingung tahu bingung. Paham ya? Jadi turunnya dua kali. Lauh Mahfuz dan Baitul Izzah. Niku turun juz dengan kabeh langsung. Niku pas Lailatul Qadar. Kapan niku berbeda pendapat ulama karena memang rahasia Allah. Ya, rahasia Allah. Sing jelas kata-katanya pun 10 terakhir. Terus kemudian pas 17 Ramadan niku peringatan nuzul Quran. Sing dimaksud kudune Al-Quran dan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pas bertepatan juga pedal Ramadan. Berarti bulan Ramadan itu adalah bulan sing sangat istimewa, sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab bedukno wahyu iki barang sing mulya. Sing dadi keselamatan pedomanipun manusa dan alam dunia sampai ten akhirat. Ya. Terus matur wonten diparingaken datang tiang-tiang sing mulya sing pilihan alwi para niki dicarikan modal niki sing pas, sing istimewa dan tidak ada lain Ramadan niki adalah sayyidus syuhur, termasuk bulan sing paling sae mungkunipun Gusti Allah sampai dadi bindaranipun bulan-bulan sing wonten. Paham ya? Nah, berarti kula jenengan 11 bulan ini adalah dalam keadaan tidak puasa. Artinya sadar ngamai poso tapi sunnah. 1 bulan tok niki 30 dina gunakan sebaik mungkin. Maksimalkan modal Ramadan karena niki adalah kunci modal utawi penentu bilih kula panjenengan mangke sae napa mboten. Dan hadisipun kala wau niku tasih wonten. Ini dilanjutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syahrul Ramadan syahrullah. Bulan Ramadan itu bulan yang Gusti Allah. Ja'ala lakum ahada asyara syahran tashba'una fihi wa tad'un. Allah Subhanahu wa taala menjadikan 11 bulan selain Ramadan ini kula panjenengan saged minum, saged makan sampai waras sampai seger. Ya. Maka 1 bulan ini adalah momen sangat penting. Wattaqu syahr Ramadan. Kan kok ana Gusti Kanjeng Nabi hati-hati nggih dalam bulan Ramadan. Gaten tenanan ngoten lho cara dibahasa mriki. Wa syahrullah fahfadhu fihi anfusakum. Bulan Ramadan itu bulan yang Gusti Allah. Dibareng-bareng Kanjeng Nabi. Temen niki bulan sing kudu dimulyakno karena Allah mulyakno. Fahfadhu fihi anfusakum, maka jagalah diri kalian di bulan Ramadan. Kewajiban-kewajiban poso itu ojo sampai ditinggal, ojo sampai bolong. Nggih, masalah syarat rukun dilampahi pun sampai nglampahi barang-barang sing ndadekno batale poso. Ugi jadi saking perkawis-perkawis sing ndadekno ganjaranipun poso icat. Pun sampai nglampahi pun sampai kata rasan, pun sampai menyebarkan berita hoax, pun sampai niku ngomong-ngomong kotor, mirsani perkawis-perkawis sing maksiat, sing niku saged menghilangkan kualitas utawi ganjaranipun sia. Karena ganjaran situ poso niki luar biasa. Yang mampu nanti menjadikan dosa kita dilebur kalian Allah
diparingi rahmat, dicetak dadi wong sing sae dadi ahli swarga. Sing asale ten mriku boten sae dadi sae mergo barokahipun bulan Ramadan. Sing dosa pengin sae sakniki niki udanipun diubah ten bulan Ramadan. Makanya ulama niku nate dawuh bahwa bulan Ramadan itu adalah ibaratnya kal qalbi fis sudur, kaya dene ati. Kaya dene ati. Ati niku adalah sebuah penentu tindak tandukipun menungso. Menawi atinipun sae niku mangke perilakunya, tingkah lakunya bisa sae. Tapi nek atinipun bosok, rusak, ojo arep-arep dadi wong sing apik, liyane gunung tiyang, liyane ngrasani, liyane nyatu, liyane iri. Gitu mboten. Atine enak. Tapi nek atine sae, barang sing enak iki lho dadi sae. Gitu mboten disikapi dengan baik. Kan apa manahipun sae. Iki pun jelas. Hadisipun kan wonten dalam jasad manusia itu terdapat segumpal daging. Maksudnya pun geni roh, geni hati. Bukan yang dimaksud adalah daging itu boten. Walaupun yang dimaksud adalah sebuah roh ataupun sebuah penentu yang pada Allah dititipkan. Tenmudghah utawi daging tempat itu. Lek alumi daging sing dimaksud GPT enggak ada arti kewan enggak ada arti, tapi boten adalah sesuatu yang bersifat abstrak, tidak bisa dilihat oleh kasat mata, tapi semua manusia punya dan mampu merasakan. Itu adalah namanya hati. Menawi saya, insya Allah seluruh jasadnya akan bebas saya. Tapi ketika jelek, jangan harap menjadi orang yang baik. Maka Ramadan menikah kados hati, kal qalbi fis sudur. Sampai ulama juga mengatakan wakal anbiya fil anam, Ramadan itu ibarat nabi. Ketika nanti perbandingannya dengan manusia selain nabi. Pahami? Jadi Ramadan itu ibaratnya nabi. Bubune pun manusia biasa kali nabi. Niku berarti nabi ini mereka tiga utawi sosok manusia pilihan sing sangat istimewa. Terus wonten Ramadan niku kal haram fil bilad. Kal haram fil bilad niku maksudnya apa? Ibaratnya Ramadan itu koyo tanah Mekah Madinah. Lek dibandingno karo daerah-daerah utawi negara saklindunipun Mekah Madinah. Mekah Madinah niku kan ganjaranipun kathah. Nggih napa mboten? Nglampahi salat sak rakaat niku iso ganjaranipun tuwidel-tidel sampai 1.000 sampai 10.000 sampai 1 juta. Sedekah iki mboten ditikal-tikal kalian Allah melebihi sedekah sing di luar haramain. Niku Ramadan iki kados mekaten. Terus matan ulama juga mengatakan bahwa ketika nanti Ramadan itu koyo ati, Ramadan itu koyo para nabi. Lah berarti terus kemudian juga Ramadan itu kal haramain di Mekah Madinah. Niki dijagi kalian Allah. Cobi Mekah Madinah itu selama nanti sampai hari kiamat tidak akan pernah terjajah dimasuki oleh yang namanya Dajjal. Pada kata Mekah Madinah. Bulan Ramadan kemoten, bulan Ramadan ini kalian Gusti Allah direksa aja sampai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki kabur iblis setan sing ganggu ibadah. Tapi kok kada sing maksiat tetep Allah sing tetep bulan Ramadan. Iku kudu setan sing garo maksiat tapi nafsu ni. Lek setan iki pun bodoh. Nika berarti temenan. Wedal Ramadan iki wedal sing kanggene ibadah, sing usum-usume ngawulaken Allah kok iki maksiat iki kan berarti memang betul-betul kriminal wonten iki. Kriminal kan Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Kaya dene niku wae. Lah berarti wal anbiya syufa'u lil mujrimin.
para nabi niku saged maringi syafaat dhateng para umat sing nglampahi dosa. Ramadan itu Ramadan syafi'un lis-shaimin. Ramadan iki mangke saged dados syafaat kangge tiyang-tiyang sing poso. Paham? Jadi menawi jenengan poso niku mangke modal. Ramadan mulai Ramadan niku poso. Gusti tiyang niki nate mulya kula. Gusti pun sampai dilebokno neraka. Sebab nalika Ramadan piyambakipun nglampahi poso kelawan sae. Ibadahnya tekun kok dene sak dintunipun Ramadan napa niku ibadahnya pun saged ngungguli utawi melebihi daripada bulan-bulan sak dintunipun Ramadan. Nah niki mangke syafi'ul shaimin. Saged dados pensyafaat utawi penulung untuk orang-orang yang berpuasa. Nah, wal qalbu muzayyanun bil ma'rifati wal iman. Hati kula panjenengan iki saged dados indah dengan indahnya keimanan, kemakrifatan, kenalan Allah Ta'ala. Ramadan jenengan di samping puasa jenengan pes-pesi, jenengan perindah. Wa syahrul Ramadan muzayyanun bitilawatil Quran. Ramadan niku hiasi, perindah, perbaiki kualitasnya dengan apa? Memperbanyak membaca Al-Qur'anul Karim. Bahagia. Terus para ulama. Wa man lam yughfar lahu fi syahr Ramadan fi ayyi syahrin yughfar lahu. Nah kalau di bulan Ramadan pun boten sampai merkoleh maghfirah saking Gusti Allah kebacut boten. Wong bulan Ramadan ini bulan di mana Gusti Allah ngobrol ampunan. Oleh pikantuk maghfirahipun Allah niku boten angel ten bulan Ramadan. Kok sampai gak oleh sepurane Gusti Allah. Terus kapan sih nanti oleh sepuro? Wong bulan Ramadan niku bulan maghfirah. Gak oleh niki kebangetan boten nggih. Untuk mendapatkan maghfirah di luar Ramadan sulit sekali. Kita boten. Wong Ramadan sing niku obral ganjaran, obral maghfirah piyambakipun boten angsal apa maneh di luar Ramadan. Wal yaktub nggih terus kil utawi ulama niku wal yatub al-abdu ila Allah azza wa jalla, maka hendaklah seorang hamba itu nanti bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala qabla ayyam qadiyah waktu ijabah, sebelum habis waktu di mana doa para hamba Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qabla an tughallaqa lahu abwaab taubah, sebelum ditutup pintu taubat. Gunakan Ramadan itu untuk mendekat, untuk minta ampunan Allah. Ini kesempatan. Sebab pasti diterima doa kita, taubat kita diterima. Berarti dosa pun mangke disepuro kalian Allah, dirahmati kalian Allah. Sing akeh dosane diubah dadi suci. Sing boten sae dadi sae. Sing sae tambah sae terus. Kualitas Ramadan semakin meningkat pula kehambaannya kepada Allah. Wal yabki qabla ayyam qadiya waqtul buka ar-rahmah, dan perbanyak di bulan Ramadan untuk menangis kepada Allah sebelum nanti bulan sing garap bulan jenengan iki nangis ijab utawa entek. Paham ya? Mugi-mugi kula panjenengan dan bulan Ramadan tahun menika pikantuk taufik hidayah nah saged kelawan ibadah kelawan sampurna kelawan sae mundhak kualitasipun sae. Ingkang mugi-mugi kula panjenengan anak turun iki termasuk tiyang-tiyang ingkang sami diparingi enteng nambahi poso Ramadan saged kepar kalian Allah, saged kepar Allah kalawan luwe apa kula panjenengan mugi-mugi diparingi kuat iman
ingkang manut-manut mugi-mugi barokahipun Ramadan taun samakin